apa? Dites dong Mbak suaranya, semangatnya teman-teman. Semangat ya. Mbak Mbak cantik. Ibarat esok mendung, awan aku kudanan, sore mbok larani, bengi apa? Mas Konek. Dokter Indah, izin nyanyi dong. Piye to iki? Sing jelaske karo wong tuwa, wis nglakoni nganti semene, nek akhire bakal bubar pisahan. Kowe kegodhong Sakno, sakno. sakno Lali kowe sing tau omong dhewe, nglakoni tresno tekan tuwa, ra ngeli omong aku ning atimu, nanging saiki atimu ono wong liya. Omahe opah goyang dong. Say! Ibarat esok mendung, awan aku kedanan, sore mbok larani, bengi apa? Yeay! Yuh! Wong iso bayang, kepengen nangani, kowe curug dalan kekepan kudanan, saiki nyatane kowe malah milih digagap. Apa kowe ra krasa abane ati kudu kelangan wong sing paling tak tresnani, rajina dolan ra doyan mangan, nek ra Bonek! masih bersama Mbak Arifiana. Ibarat esok mendung, awan kudanan, sore mbok larani, bengi apa? Asik! Wong iso bayangke obe kenangan, kowe tak boncengke turut dalam kekepan kudanan, saiki nyatane kowe malah milih apa? Digagap wong limo. Waduh. Apa kowe
kebetulan. Kowe tapon cengkeng turut dalan kakapanku tenan saiki nyatane kowe malah milih jika kepong liya.